gancanging cinatuglis kang amgel kawi kocap lampahing para kura kang tumuju manjing jroning wana ing pangangkah enggal bisa tumekang ing negari sungging wana den rencangi nerjan tepasing ora digletingat cala paswirya dadi amyak glagah alang-alang kang dhuwur sak dedeg sak pengawi kumeras sak swarawi genti kang winursita nenggih kang lumaksana datan keksi kocap kang lenggah wonten ing kasatyan Madukara Dewi Wara Sembadra ingkang tansah anengga ingkang putra Raden Abimanyu kang nandhang yodi dene sawetawis ingkang Araka Raden Janaka dhateng kepareng kondur amung sinebo marang ingkang putra Raden Gatotkaca Dewi Wara Sembadra sawunya prisa marang ingkang putra Raden Gatotkaca pungun-pungun tiasi wardaya tebih cinaketaken segara tinimbalan Surum diwangkara kingkin Kler manuk swengdriya manuk swengdriya madananira layung kumbel kucemranyo hamradani bring saliran hipun melestenya ludira kawang manggegono beng sumirah
wadanan layung aja kowe ento nampa sapu dendhaning Jawata Abimanyu aja jeneng para yenta nampa sesiku sangka para leluhur aja nganti kowe kang nampa wewalak sangka para kadang kang rumangsa tok reh kang sarta tok parentah aku wae yen duwe panandang yadi kaya mengkono aja kowe isih muda isih kudu nyipati marang glaring jagat Abimanyu. Kanjeng Ibu, kula kinten Dimas Abimanyu mboten badhe saged enget Purwoduksina. Wedal menika kula ingin kaparingan dawuh dumateng sedaya para pepundhen Pandhawa supados amerpeki kasatriyan Madukara. Dene ingkang putra nyipati kawontenan kadang kula Dimas Angka Wijanandang Yadi kepareng ibu kula triparing dawuh menapa ing pinangka lantaran lan punapa ing pinangka sababipun Dimas Abimanyu ngantos kagungan panandang yadi mekaten Ibu. Wanujaya tama ngambararum ngambararum sang kusuma Yata mawur madu pronto madu pronto aku ora ngira yen to Gatotkaca kang marak swanana ngarep anakku padha basuki kula pangestunipun ibu kados mangke widodo sungkem kula kunjuk tak tampa kanthi bungah kowe nampa dawuh sapa saking para pepundhen supados tuwe dhumateng kaluhuranipun ibu lan kawontenanipun Dimas Angka Wijaya jer panandhangipun Dimas Angka Wijaya para sepuh sampun sami prisa kejawi namung Paman Janaka indut nate kundur lirwa dhateng jejiban lirwa dhateng kewajiban tumraping negari wis ora tak pikir bab pepundhenmu Pangeran Janaka lali marang garwa putra inging bakuyanta para pepundhen padha dawuh marang jeneng para supaya tilik marang karaharjanku aku manggih kawidadan ngadimu kaya ngono gek kepiye kula sapa inging bakal suka pitulungan marang Kadang Angka Wijaya wedal menika kula nderek wonten pundi anggen kula badhe ngupati wisada murih Dimas Angka Wijaya tumuli Waluya jati temaing Waluya duk rikala kowe swanana setinggil negara Ngamarta kowe nyipati rawuhe Koko Prabu Bathara Kresna apa ora mboten dadi durung rawuh dereng kowe tak utus swana ana Ndwarawati karepin Koko Prabu prisa kahanane adimu kula Gatotkaca kining mabagreng mamuk pamunyuri sang bala srangah kula nyuwun pamit swan dhateng Ratun Ndwarawati supados nyuwun dhateng Prabu Bathara Kresna murih ngusadani Kadang Dimas Angka Wijaya mengko yen didangu marang pepundhenmu Koko Prabu Bathara Kresna bab pepundhenmu Pangeran Janaka aja matur yen lera marang kewajiban mengko ndak aku sing nampa duka nggih ben tak ujane wong lanang arep nemoni apa karo anak bojo ra kelingan nyuwun pangestunipun Kanjeng Ibu ngati-ati yo nggih